Lah, waduh saya kejepit tampere. Lah. Ya Allah kejepit. Waduh kejepit. Ya Allah piye iki? Mati kuwi engko yakin? Ora iso aku ngono. Ndak setip jepit. Sumpah, ha? Piye bapane kene ora bersalah ngono. Kok dicepet babone iki meneng ae to. Erana. Aja nang kono lho, ya ora ne. Sampai. Yakin ndase anu ate aku. Piye lah aku medun yo kok. Ora iso medun aku. Aku kok lek ora ganti rambiku yo kok Pak. Kotoran. Babone yo meneng ae to. Yakin to. Lek enek wong ngono gelem mati ku mang. Waduh kecepet. Kok embek-embek. Kok sepi nanti wonge? Ning jero omah kok meh maju. Nanti nduk. Njo rene. Apa? Ora teko lah kayak bedae Pak Isti brok ning kono. Ada dapok kayak saja aneh. Ya kok sepi tau orang anak wong eh. Lah gimana kita berjalan tak cukup titik berjalan. Delok omah hanyar. Oh my god, godhonge telo. Ayene makmi. Delok omah anyar. Kok kemetek? Ba. Video. Assalamualaikum. Kapan lah boyongan? Lah boyongan ya kita mau nengok. Orang lah mau ngusung iki. Ya bentino. Kita harus masak siapa nih kene? Ya urung lah masak mana yang kono tapi kan kena jangan menir. Lah iki lah masak oh masak nih kono goreng nih. Iya goreng nih. Iya Allah. Kacau nih kemendeng nih pantas. Yo kau mau soal anu nih kono ke balik. Lah kui mang. Ini sih. Aku tak membersihin gini iki. Ki sampean iki ditutup. Iki ditutup, iki sing ditutup iki kamare, gone ndak. Ngono iki ditutup iki. Iki dilos kene iki. Heeh. Ken kon mahku dak apuk sajane tak tambah omah sitok ning kene. Ki sampean mak wiji ning kono. Lah iki kayu musak menemban? Kayu oke, pirang-pirang tumpuk karo pinggir seperti ngono. Lah iya. Wis diapuk sajane. Walah biyen iki yo anune. Apa pondasine? Lah pede perdi lak dijegrekne ning kono. Kuwi. Iki keserat kuwi karo kuwi. Iya, Bang. Ale dia po saja aneh. Kek malah oke omah kono kek ketok. Nah, kek malah ketok omah. Mai sapa ya kek? Ketok.